kawan ya. Ayo. Mbak Andi ya. Ini Ini tadi dari keluarga besarnya Ibu Turium, terima kasih teman-teman panitia. Juga tadi itu kamu nggak lupa tahu sama tidak ada kakak Yuli ya. Kak Yuli dari Mbak keluarga Mbak Menawa nanti Menawi. Mbok Menawi. Lah ya Mas Dek Mbak Menawi Mbok Menawa gitu. Ini tadi Mbak Yuli dari Kalirejo, terima kasih juga hadir. Sebetulnya banyak atensi yang mau saya naikkan, tapi mohon izin karena ini beksinya juga dolala, kita selang-seling. Betul, Kita di suasana ekstra. Iki mau bosku iki juragane angkot ora nyawer, iki nek lagune Nyegoro Angin mau nggon kanca-kanca kuwi lho, kanca-kanca. Kanca mumet ki lho, mau njaluk kanca mumet ki diganti lagune Negoro Angin. Kesuwen numpak angkot. Engko dibantu karo Arlia, karo Rina, nggih. Piye Mas? Ya. Oh, sinten menika nyuwun Marmaya piye? Sinten Kang Yun? Ibu Sepi, oh iya. Oh, Bu Semi, oh iya iki Kok sing ibu sepi rame ngene kok rame ngene kok sepi to. Iki aku duwe mbok jenenge Bu Sepi ngamburi niki. Tak kira Bu Sepi kuwi. Iki Bu Semi iki juragan kula iki. Ono apa nggih? Iki iki nyawer 150. Oh, jane Cak. Sing mbok omongke kae Bu iki. Iki lho sing mbok dongongke wingi sak lagu 100. Iki anake lanang urung dibu. Arep mbok rabi apa piye? Ya sik nunggu ibu desa. Oh iso. Umar Waya saya pangapunten ini teman-teman ditunggu dulu ya. Sabar ya, Bos. Dijogeti sapa iki sarep jogeti? Ya, iso kabeh, Bisa kabeh. Ngadeg kok ya. Marmaya diceluk saka kowe diri apa saka kowe ya. Enak iki. Endi sing gak diceluk sakmene akeh kok. Timbalono Raden Marmaya